berdosa, jelma luwi. Ingkang gadai akal, boten sami saring makhluk ciptaan Pangeran Kang Mulyan. Supados saged bedakake antara apik kelawan awon, antara leres kelawan sawon. Manusa dados kalifah ing telataing bumi, sareng maksud uga tujuan urip ingkang harmoni. Semesta alam kudu dirawat uga dijaga, aja nganti ngerusak kelawan angkara murka. Manusa boten dados abdi ingkang mulia kelawan sang pencipta alam semesta. Dalikane manusa orang gawe becik uga apik kelawan sesama. Hawa nafsu, iri uga dengki, iku sifat-sifat kang ora terpuji, aja dikatuti lan uga aja dituruti. Penyakit hati kang bakal nyiksa diri. Sebab ing setuhune kabeh perlu gaweruhi, ingkang singkat yaiku waktu, ingkang menipu yaiku dunia, ingkang parek yaiku kematian. Manusa urip di alam dunia, lir umpamane wong kang lagi lelugan, mung sedelat numpang siliwatan. Besok pasti bakal mulih maring alam kelang gegan. Hulu nafsin da ikotul maut, sawiji-wiji makhluk kang bernyawa, mengko pasti bakal binasa. Hadirin rekan budaya yang berbahagia, siang penyebar pesona Nirwana Mandala Sakti, ampuh sepuh wutu pejo mulyo waskito digdoyo bowo laksono.
Thank you.